Lah nggih. Jane pangerane ya padha lho ngono engkel-engkelan. Iya, kenapa ya dengan adanya agama, tapi ya orang yang beragama bukan bertuhan lho ya, Le. Tak dikoki nggih kene iki munine Gusti Allah ki apa akeh to? Nggih mboten Mbah Maha Esa. Jane ya gur sitok ya. Lah nggih niku ngono. Ya ngakoni lelek sitok. Ngono direwangi gelut nganu nggih, Mbah. Gontok-gontokan. Ya itulah yang dikatakan Mbah No yang di siarne di TV kan. Orang itu kalau masih beragama pasti sik jotos-jotosan. Mbah No kan menjelaskan. Tapi kalau sudah bertuhan, Tuhan kan sudah tidak membedakan antara satu sama lain ya. Betul. Apa itu bentuk manusianya, ras dan bentuk di mana sampai mendunia itu kan Universal, Mbak. iya universal kan tidak membedakan kan. Lah nggih. Adil ya. Adil. Sing bisu ya iso ya diayomi, sing gak ketok ya panggah diayomi nggih, Mbah. Adil ya ngono, Mbah. Apa yang sudah dikatakan kitab Jagate Mbah No kan kitab ada makna yang bisa dilogikakan kata Jawa Dipa kan Le. Ya. Nggih. Jawa Dipa inti sarinya menggambarkan jagat seisinya. Tak prosesnya ya. Jawa Dipa. Nggih. Jene jagat kang gumelar iki kabeh ciptaanku. Jelas ya? Nggih. B. Wadah tukulanku. Nggih. Di atas bumi kureping langit kang wujud kang urip kabeh umatku umat Islam. Aku kang nguripi. Tapi isine ngalam loh ya. Nggih, nggih. Terakhir Pak ya. Panggonanku ngebaki jagat. Jagatku jagat cilik, jagat gede, aku ora mbedakake. Jelas kan? Jelas. Tidak membedakan. Gitu loh. Kabeh diwengku nggih, Mbah. Iya nyatane sing maling ya ditutne kan. Lah nggih. Sing ya mengene sing maling ya diuripi, sing tangane budul ya diuripi, sing rampok ya diuripi. Aja nek kok menungso ya, Le. Kewan ya diuripi kok. Lah nggih. Nggih, jelas to panggonanku ngebaki jagat, jagatku jagat cilik, jagat gede, aku ora mbedakake. Makane lumahe bumi kureping langit kang wujud kang urip kabeh umatku. Kan jelas to ki mau. Nggih. Umat Islam, aku sing nguripi. Wong sing guyang-guyu turun dalan ya diuripi. Lah nggih, Mbah. Aja nek kok tose wong tengu cilike diuripi kok. Mangkane lek teko pahame Mbah No, urip ki ora enek sing cilik, gak enek sing gedhe. Ya cuma namanya hidup. Makanya untuk menyatukan manusia sedunia aja jangan sampai membedakan antarane wong karo urip. Nggih, Mbah. Wis dia kan wong ya. Ya urip kan. Ya Terus- itulah yang dikatakan umat. Lah nggih. Terus jenengan urip kembange bawana langgeng nggih, Mbah. Lah kalau diambil dari ho nganti ngo kan jelas deh. Nggih, nggih. Awalane ho, akhirane ngo. Disimpulne hom kan Nggih. tembung kosong tapi ono. Wis saiki ho, wis jelas kan? Nggih. Wong wilahing urip kembange bawana langgeng. Dadi urip-uripan kaya dene kekembangan ya, Le. Nggih. Lah terus none najan beda warna lan rupaku. Kan mawarna-warna kan Nggih, leres. bentuk cara kembang ambune rupane kan maneka warna. Nggih. Mawarna-warna. Heeh, nganti ngebaki jagat. Wis saiki tentang anggrek iki kanthi 500 anggrek beda renane beda-beda. Nggih. Nyata enggak kuwi? Nggih. Wis sik anggrek tok.